Sosok budaya. Aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Lah ya, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momo truk. Kualik, truk momo tebu. Ana karo momongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Pok-pokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Itu malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau pedhot. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngaten. Ya, jadi agak ngeblur-ngeblur gitu. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Nyawang sinen-sinen jelas, nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi uncek. Amin ya Allah, amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tau jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawur dhewe ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih melenyok. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo nggawe mic barang to Gus iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Niken.
Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kaya enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkal ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kuwi wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyap Nggih saestu. iki nyap entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wong direken Bola. Rumangsane. direken gatheng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki pira, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 pira, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki lho. Melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 pira niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane oleh melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wae piye kaya. Ibaratnya memory saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandreng. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno Gus guling nduk Ken. guling minggu salone guling malah iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. kuwi Agus Ribot ya pengen dirangkul niken ngono kuwi bojo kowe lho Cek bojo kowe Oh, Mas Agus pengen dirangkul.
Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok yo. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo ning karepe gandrung to sampeyan. Ya, Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kalih nguncek to ayah utawa papa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah, domong ya. Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro ngene. Kene rong klino krungu aku ya kurung klino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Bas jan sujudnya. Arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dhek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer. Aku ki arep buka catetan. Iki lama Catetan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Udang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mataku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ero apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumato kan iki bahan cempolo kan iki. Cempol.
pala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu tak geretku tak kira lek Tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, to mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah Eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak betul sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Hedian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi kan. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai ya. Aku ini kan sawan seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, ngelak aplok iki. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. Ken Umpama aku yang garwa. ini aja mok terokne kuwi guyune nikan mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, nikan iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah fokus lho, Pak. Lah nikan kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene, nene. Dipoto.
Kakon atinggone apa? Dipoto nggih status. Kowe tak foto. Lah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Kene. Fotonen kan. Hei, kan rumah aku. Iya. Kayak bingung ngomongin status bingung. Ya Allah. Ini malah kayak film Moon King lho. Seneng ya. Aku engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangsaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonse. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding-tung tak keplenyek, tung-tung dlang, danding-tung melenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sanggih antenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen nang. Jaba kang masuka nang sekolah ya. Iki kacune digawa kacune. Budang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci
bocah oleh ayu nih rager. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho, kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandhani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupeda Tanana ingkang rupeda ngunta tresna nadyan mung srana piranti Iki terusno ya. Terus aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone kok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing bareng pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing bareng pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur suwun. Kok diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok kon buka. WA iki. Lah nggih WA aku to. WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Maksud kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet wajahmu dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Sepuramu. Joget ana Cak Bagus. Papujanku. Jejantang hatiku. Sambungku mengen cetatku. Ngrobit dasaremu. Kalauan Kang Mas Kang merah titis saking muring lestarine ati pirantine tanana ingkang karunge ya Bayang kaya ngopo? Ramee atiku
upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken umpamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Aku ya. Minda poya yen masih urip lan nantikan Ya. Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Bila Pak Komudiono. Boten supen abahmu sithik aman saking kula itu. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan, sing senggak no, wah jan. Gayeng, terus. Minda poya. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken
untuk mek ngrungokne karo njoget. Iya. Kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu njoget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku ya wis nyanyi sama trimo menjoget tok. Menjoget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lembut jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinen-sinen ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra peneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iku. Apa ya Allah kae nutupi kotak iki lho, nutupi kotak. Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andal Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong ana meneh sitoke pundhutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong Cahayu manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong menclok ning kuwi walang kekek. Warudoyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mok terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh, ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya ndak. Mriko Pak Nardi pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati wing ngucapke janji ibu kamu ning ngomoni Allah nangis
LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu.